Supaya ana wong ketemu pangeran, Gusti kula teng dunya numarat mboten nangsal napa-napa. Sawangane Allah ora tau ngekeki nikmat. Nah tok kawula sing mlete. Ning donya piye, Cung? Top Gusti. Wah, turu kula nggih turu, mau mangan nggih kula mangan. Umumnya kula rabi nggih Pak Yu. Habis pokoknya top Gusti. Oh, pangeran seneng, cek syukuri, Cung. Tibang tawaduk takoki pangeran ning donya opo? Aduh Gusti mboten gadah. Wadal ya Pak Yu rabi anake pirang-pirang. Lah tapi kok jare rabi engko Gusti bojo kula judes rewel ora karuan. Dal anake yo pirang. Ya tak waris menek ketemu pangeran ning dunya yo opo top kok itu. Presiden mangan kula yo. Mangan wong sugih iso seneng kula nggih. Seneng. Umet yang sugih do diutang kata teng bank kula nggih kata. Jadi gaya kula pun gaya wong sugih.